Oh. Iya. Yo. Ya. Yo. Ya. Yo. Yo. Iya. Tas. Ae. Tas. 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 Fai tidur, iya. Di sawang kaya nama-namanya Jarot. Iya, iya. Ayo Mbak Linda. Yo, Dali, ayo. Ayo Mbak Septi, ayo. Ayo Nyil. Iya. Tas. Tas. Awas.
Iya. balonge malang secunduk kembang katon kledang terus sumayading hamasrake jiwa ragane onde onde tipone tampil kalong konde gaweku alit ya oh aduh sekere banyune ing sandang ilang kesere wis mari ramriyan banyune penting anyang sampe ati ukur alali ring tindakan suci aduh sekere banyune ing sandang ilang kesele wis mari ramriyan banyune penting anyang sampe ati ukur alali ring tindakan suci Iya. hae hae Halo. Hahaha. hae hae Halo. Awas. Halo. aduh sekere banyune ing sandang ilang kesele wis mari ramriyan banyune penting anyang sampe ati ukur alali ing tindakan suci Iya. sekere Lah. ayo wis mari ramriyan banyune penting anyang sampe ati ukur alali ing tindakan suci Iya. Ah. Hae. Wah, kalau. yo
Rika. Iya. Neng gitu. Semangat ya, semangat. Ayo, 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 ayo. Katon luwes merati sangat soal. Sikat ya.
Wes tekan. Wes tekan. Tekannya sih, Gong. Tekan Legundi. Kok Legundi ta, Gong? Waduh. Sawah. Oh sawah. Heeh. Wah. Mas. Kiri iki asu apa kiri? Bagong, guguk. Apa? Itu guguk. Wah. Ya Allah. Kiri ayu-ayu. Iso-isone iki lho. Ayo yo. Hoi. Ojo tinggal Putri momot sek. Wiwit udan sasine bebarengan. Bareng-bareng rapi akan terus kehilangan. Roliyane kok ojo ngece. Kok ojo ngece. Lamun ngece, lamun ngece. Lamun ngece, kabelet tapi burite. Ah oh ah ya ya. Ojo tinggal tak putri momot sek. Wiwit udan sasine bebarengan. Bareng-bareng rapi akan terkelilang. Jai Siro, Jai Siro. Roliyane kok ojo ngece. Kok ojo ngece. Lamun ngece. Lamun ngece. Kawelet tapi burite. Jai Siro, Jai Siro. Oh liyane. Wes. Heh. Heh. Heeh, heeh. Ah. Heh. Ah. Hai, hai. Heh. Ah. Heh. Ah. Cas, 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 cas. Iya. Ayo. Iya. Hai. Heh iya. Hai. Heh iya. Hai. Heh ah. Heh ah. Cas, cas, iya. Hara. Aya. Heh. Heh ah. Cas, cas, cas,
Sumara sakarasane yang tumitah among sadermo lelakon kaburi tan bisa bali pinasti janji mani ing jejantung tuhu mustikane putri lila moyayi pisah tan lami masuk jiwa ndeteraga Cinurung santi hangesti witi tumo jondeng bangsa negeri Lasuk rasa lamun pinisa manise rasa Hey, yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Oh, iya. Hey. Oh, aus. Yo, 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 yo. Yo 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 yo. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Ini kan kabeh pindho salat wengi lakonono kaping telu mokang saleh kumpulono sak pendeng Heeh, piye le? ngaturaken matur sembah nuwun 6 tahun ki wektu sing ora suwe Ya, kok ora sedilit ding Lha kok iso kok iso? akhire Heeh. saged nyengkuyung anggen